Kula niki meng batur, kula niki meng ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blakono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe blakono karo aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku wis cetha ben nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki pramis mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa? Wong arep omong iki kok bingung. Ngono apa ke jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Kusiket to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Sari negara Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake
Kowe iki lali opo-opo sarwa pinter gawe wedang yo enak banget. Lah obat, obat. Ora nyono mulo kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter, pinter banget. Monggo kowe resik yo sarwa resik. Kowe ngepel yo katon jrambahe katon resik. Kowe ngombahi yo pinter. Obat, obat, obat. Yo mung lemu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Celana ku ilang. Sing pundi e? Bakobat apa? Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nake. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani, nggih pripun? Kuwi rasa bali ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa ta? Metenggung. Tumenggung, tumenggung apa-apa? Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng kula niku karang nek ngono ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra lan Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngombahke kagungane Ndara Janaka. Batu-batu pat iso resik. Nggih. Lek mung gosok jan. Gon-gonan. Nggih. Manyan genriku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya iya seneng aku. Nggih nggih. Matoban yo kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali ning Negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari Negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuhun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Jane kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiyahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun nganter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten napa-napa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, iya watu-watu bat kowe arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marahi mangkel. Wong bagus sing marahi gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati batu-batu bat pengen nyanding selawase urip. Nah niku. Kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi tau ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Lah niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa, ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku wis cetha ben nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Pramis Mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wong arep omongke kok bingung. Ngono apa ki jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kali sampeyan niku. Kok sik ta? Misale kula kali sampeyan niku pit-pitan. Ha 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 ha
Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Permeswari kok pit-pitan. Mboten ora blasatke kok. Tak blasatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ah. Rasah malang kre. Ngapa kok iruhe ndas ndus? Upama ngene ya panjenengan. Diselingi riyen nggih, Prataruna Angojiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore. Kowe arep melu-melu rajegos karo laras wis ora iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen mandi sono. Ben aku, kowe minggat to kowe. Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten bos. Rumang sangku seko pelok bem tekan pelok barang kok cek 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 ngono. Luar biasa tenan. Aku ta. Sapa? Woi dan cingkara bola upata. Piye nek? Kowe karaku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Apa ben? Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun ngangen piye Dewi, Dewi Banowati? Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng. Neter ketrimaning urip. Neter iki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kayu teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sikek, kowe sabar ya. Kowe limbukan kok soalé kowe ora pati lucu. Oh nggih. Apa ya no. Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Batobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Anding Sukra. Sukra Kasih ora ngerti basa kok. Tak kira nek Sastra Kasih. Sukra Kasih kula ngimpi, ngomong ngimpi niku dipitung dadi telung perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngembuk impen dirembuk sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut? Oh iya, Dik. Jam Songo tekan jam rolas niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure gandayane. Titiyane gandayane. Titiyane bener lho digandayane. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene
nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Se, niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi ngestina. Mereka Abah Kirun kali Abah Sukron. Selar pintas ning limbuan, kon sabar sik ya. Nggih. Ah. Apa mau mengar Bapak to? Impi. Postmortem tajem. Itulah. Ngimpi ya yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu. Anu sapa? Anu. Alah. Mula kula mriki niku jane ming kepengin nyocoke katro. Loh. Nyocoke katro piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Ah terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Atau bae tepat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digelek. Atau bae tepat. Lah terus piye? Ah iki kula ajengane. Mbok upama lho, upama teng ndang ngimpi niku hujan ling ngombahi wong loro. Patombat, wong loro sapa? Sampeyan kale kula. Kula sik nguceke, sampeyan duli sabun. Kula nguceke, duli sabun terus kula cemploke teng nggen bilasan pertama, ember pertama blum ngoten. Terus kula nguceke meneh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua terus blum nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Batobat, tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampean siraham. Batobat, tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyapa ora gelem. Hus. Kula grujuk ini kaos pokoke mesra. Lah teges bareng lanu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan batobet tempat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ora? Sadurunge Jumat kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus. Aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Iman ku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji loro. Siji. Ah, ora asik, ora asik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke iya. Iya, Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora. Kecukupan apa-apane aku yo ngakoni nek aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tendetel kae pelok pelok pelok. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial
anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono bako. Ah terus keputusane piye iki? Yo piye aku yo manut karo kowe, nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku yo seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mengles tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Nah, coba. Neng aku tak nanteng karo kowe. Nek upama lho, upama nggon impen ki dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik, kok sik. Kon jur arep dikumbahi ora. Kacopot ke sisan. Ngawur. Maksude? Maksude piye? Iki sebanowadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho, Bagong. Asli? Iya. Nan. Tenang. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo? Asli? Iya, tenang. Wis gede do limbuhan. Ayo dari limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine mbeng iki. Ya Dik ya. Tak tumpak to jujur. Kon jujur, ya Dik ya piye? Lha ora wis resmi kok. Wong seneng katresnani keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresno wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat-sobat iki kok saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal. Sobat-sobat. Nyenengke. Piyai putri ya kaya ngene. Ora. Urung wis nyasar kok tobat, tobat. Kok sajake rada ragu-ragu, Bagong. Ah piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Ana sinuwun Prabu Duryudana preso. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampiak-dampiak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Aku batu bak tenan. Nek aku lara, aku lara. Nah aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Patobat to, Pak. Aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Patobat to, Pak. Tak uleke nang omahe ben. Surapati opo enak. Ditepke panti asuhan. Domongke nek bapane mbone mati, ngono wis beres. Bapak. Terus tenan kowe. Ngene ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Bapak penjaluke kok aneh-aneh. Ha ya men mantep wae ya. Nuni nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng. Arang sok sasar susure. Ayo wong gregi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten maring adawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Nggih. Tempat tidur ditebahi. Nggih.
ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anmu gak tempati jurape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbane diajeng. Restu? Heeh. Wes ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku rawat tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilorok, digawe lorok, kowe kudu lorok. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, kowe ra malang-malang bakal tak potong. Panjenengan wanton, wani. Wiyai. Tekat ya. Mlegutuk swara gembar semarante. Dipate? Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Kok gek Bagong Darma. Sinten jenenge Pak? Mboten ngerti. Aku sandal jepit laune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mung jepit kaya ngeten iki. Turu du seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo seleo. Cetane iki memuran iki. Nggih. Bisa dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang Dik, Pakte dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih dipun dodhok maneh nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulai ya? Batu-batu. Rasa wedi, rasa wedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Ora ngapa-ngapa ya mati. Anjok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko mengko. Ah, mesti iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange, ya Ratu Banowati dipun buka korinipun. Nuwun sewu kok Prabu, sekedap, sekedap kok Prabu sekedap. Narapati tuwinares tuwinares swara kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banun Cinawi Yai Ratu wonten dawuh ora Bu wonten satu di kemban ingkang sowan ngabiyantoro wonten ing Datuloyo ngendikaken utawi mujo atur sanipun Yai Prabu Duridono menawi mban kula wau sumurup glibetipun piyai kagung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati atobat namipun sinten ngaya woro sak penake dhewe kula menika mboten ate nyekitaken piyai kagung wonten ing lebeting patenggon jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyekitaken sinten-sinten nuwun sewu kok jenengan yasa patung kados mekaten menika ono nani kok piyai putri kok tuku patunge wong mledeng mriko pancuran pancuran nggih namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato wina kok Rabu oh iya sampun sampun mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam waduh sepatus dados asri taman negari yang kanti leng-leng oh iya sampun iya sampun iya sampun lain ngatur iya sampun lain ngatur mereka sanes dia sanes ingatasi recok sarungan
Panjenengan menika saking mriku, Prabu. Saking mriku. Oh iya sampun. Suara apa to iki? Ngamuk-ngamuk. Ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten. Nuwun mapunten sejatosipun nggih, sampun caket-caket niku mboten sekin cokelane Prabu Duryudana. Dados menika pepasrek ninggal Taman Kadileleng. Kasinggan ngaten. Mairin, mairin. Kok kaya-kaya niku kok suarane tukul saka kene. Ngakmuk ngakmuk monggo tak sawang yen watu kok meko kaya ngono. Kula pati duga mono iki reca kok. Lho, bleh, bakong iku arep. Menungso ra tatanan. Yai Ratu sangat sangat agen paduka mias datang ing Kraka Mandura. Teka panjenengan Mentala. Matur citra lan ing Kraka Mandura. Nyuwun pamunten Kakang Prabu, nyuwun pamunten. Bangun. Anggem apa kowe? Kok mlebing ning kono yo apa? Anu wedi. Takut. Wedi karo sapa? Karo sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu. Pun maring adawuh. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Yai Kakung ing kemapan wonten telenging kamar mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho, lho. Memang iya. Wah, panas maneh jajalan. Kula nyuwun mapunten lah kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Asaripun menapa? Tobat, tobat. Nyuwun mapunten, Blok. Kusuka kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantun nyengaken kula sampe caget remen manah kula. Lho, nyuwun mapunten jan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jeneng wis ora tresna areng apa meneh? Yen kula sampun mboten tresna bar dipun apa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun mboten tresna samangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Mono sing nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Nyuwun pamunten, kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pamunten, kelembugan kaliyan kula. Kula nyuwun pamunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa bareng lho. Nak aturi tindak oneng buri. Inggi, kamu mulai berjalan. Maka kakang mas kaya menopo menopo. Rasa pia pia to, santai. Aku rapopo. Apa apa sih yang diucap pakai sumpah di antara kita? Penjelengan sakit, kulo sakit. Penjelengan pejah, kulo pejah. Ah, berarti nengko aku di pantai Prabu Baladewa. Kowe golek dalan ning pati. Sedih kong, istakan dapo. Lenggah wingking, inggi. Santai, iki. Pripun den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombahke kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku, sayangku dengkulmu amuk. Kowe iki bendaramu, nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banawati, katresnane Dewi Banawati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana endine? Kejaba mung kudu dijawabke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yai Ratu Banawati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banawati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas, nganggo apa nyampeng emas ginepeng.
Ning nek pancen ora atine ora tentrem, atine ora seneng, ora tresna, pripun? Aja napa sampean. Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten mboten sampun pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekake seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Kadang Semar Semoro gelem gak konseksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti garang Petruk Semar niku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng mundi? Nang omahmu. Kowe ora gelem bali aja lakon tutur. Gelandang nenggolo kowe. Wae. Kang Mas, Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas santai, santai. Rasa kuatir, rasa wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wong ora tau wedi kok. Aku ketoke panjen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, anuun sewu, aku ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sampeyane dhewe kaya ngono nuun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Tobe. Lah tering atos-atos, lah tering atos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa-apa mati, sing penting wis ngambung. Ulah edan, mboten edan. Pengen. Pengen ta kowe karo cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wong wis menep. Menep ora nek ngerti kanan kaya ngene iki tetep. Teng piye? Ayo piye? Saya ngejak apa? Bagong ora gelem bali sing ngono kuwi cocok lan cocok kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durno. Wonten sawu, Gen. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Nggih, kula caosi prisa ing mapan wonten telenging kadi lengleng taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kan Kyai Kakung badhe nggih pangdhatem pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhari mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget disik. Hubungane kali jantung Dewate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi pisa. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten lan ing taman kadilem-lem menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung seror tok. Wa. Ngaten ngoten kangen kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Merungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Loh, lah dalah. Aja muntap iki tetap. Manat blat lain di panus marijan. Dados Bagong mancing dados Duratmaka. Iye. Dik Mate. Pripun? Kurama ketangke. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile, taturke anak Prabu Duryudana mati. Tugel klune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin dadi cacat kere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi
mesti kaneng para putri lah kok dadi bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Penangkat apa yang menang kesuwen? Oh, nggih, ngestak nyuwun pamit. Mama, mama ngaji karo rasa dak pamit babaran. Oh, nggih, ngestakaken, Jam. Tinutut lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ora ngono magawe gelar ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Ku wale. Iya. Nek ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mas. Iya. Ndara Karta Marmo dasar Purnyata. Arep ngopo mrene? Lho kok sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Lho. Entuk ketemu pirang perkara? Pirang-pirang. Untuk pirang-pirang aku separuh tak singgah, separuh tak dul perkara ini kuwi pirang-pirang, aku ki wong kere perkara aku pirang-pirang utang duwe masalah rutonggon duwe masa jawab aku salah ketemu pirang perkara ini dasarmu apa, pawadanmu apa ini kita omongi Karta Marmo iya Dewi Banowati Prameswari Negara Ngastina iya kuwi tresno karo aku lho tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng glimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Acah cerdas e. Nyepeleke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila omongi wis ora kok dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih si Dela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Ndek, kowe sing ngomong. Apa ora? Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendaran silamu. Ayo, jajal nang ngene. Karta Marmara Bagong menang sapa? Aja nulupke aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Ature kok kemewat kaya gemjimat kaya wani dilat persiapan antem silamu pisan gletak ayo tang yo yen pancen kuwi didaya tang yo kuwi pono kawaning Semar kok ming sak jotosan tekaning pati ora serep nyawamu mah semoga semute kene kula iden lho kene wedi tak pusi kaya ngono kowe mlayu Karta Marmara ayo
ngejak pirang dina ora aku iso mateni aku bumi langit tangkep karto marung. Terindo